Sugeng enjang bocah-bocah, sehat sedaya nggih. Tetep semangat sinau ing dalem. Bocah-bocah, dina iki Bu Dewi arep menehi materi babagan Pandhawa. Pandhawa iku putrane Prabu Pandhu Dewanata. Pandhawa cacahe ana 5, yaiku Yudhistira, Werkudara, Arjuna, Nakula, lan Sadewa. Ing crita Mahabharata, Yudhistira iku minangka putra mbarep utawa pambayun. Yudhistira duwé peparab utawa dasanama utawa nama lain yaiku Puntadewa, Dwijakangka, Gunatalikrama, Darmakusuma. Watake Yudhistira ambek dharma utawa seneng paweh tetulung. Nrima ing pandum, adoh ing hawa kamurkan. Kasaktiyane yaiku tumbak kang diarani Karawelang. Kratone manggon ing Ngamarta utawa Indraprastha. Garwane yaiku Dewi Drupadi. Nomer 2 Raden Werkudara kang duwé dasanama Bima utawa Bimasena. Pawakane gedhe dhuwur gagah prakosa lan paling kuat saka anak Pandhawa liyane. Raden Werkudara duwé kekuatan lan pusaka gada rujak pala lan kuku Pancanaka. Watake kendel mbelani bebener. Kasatriyane ana ing Jodipati. Garwane yaiku Dewi Arimbi. Putra kang nomer 3 yaiku Raden Arjuna utawa Janaka. Raden Arjuna iku kondhang ganthenge, prigel utawa pinter, lan trampil manah minangka panengahe Pandhawa. Arjuna kasatriyane ana ing Madukara. Watake Arjuna seneng tetulung. Kang nomer 4 lan 5 yaiku Nakula lan Sadewa, wujudake satriya kembar. Nakula kasatriyane ana ing bumi Retawu lan Sadewa kasatriyane ana ing Sawo Jajar. Nakula lan Sadewa nduweni watak ambek dharma, luhur bebudine, seneng tetulung, welas asih, ora seneng nyampuri urusane wong liya. Nah bocah-bocah, supaya anggonmu ngapalke luwih kepenak, luwih gampang, yo diapalke karo menyanyi. Pandhawa ana 5 cacahe, Puntadewa sing tuwa dhewe, duwe adi Werkudara, duwe adi Arjuna, Nakula Sadewa kembar uwonge. Cukup semene materi dina iki. Tetep semangat sinau ing dalem. Matur nuwun.